cek lo THC Audio THC Triharjaya Audio. Laris. Terima kasih. Terima kasih. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak ada sing jawab sih? Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing gak jawab salamku tak dongano untune loro. Patra ya untune wis loro ning. Nggih langsung kemawon saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi matur sembah nuwun rawuhipun Bapak Kapolsek. Bapak dan Ramil niki rawuh napa mboten, Pak? Mboten. Ugi matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia, ibu-ibu panitia ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Lan boten supe dalem maturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Simokerto. Ijin mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musiam Jombang ingkang dipun pimpin kalih Mas Didik Purwanto alias Mas Gundul. Piantune bagus, ramah tamah, dan tidak sombong. Gini, oke mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini, yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan Budi Wijaya TV wonten napa mawon ning film humor niku napa ceritanipun napa CEO yang menyamar. Yang terbaru lagi Campur Sari Deleweng Anti Galau. Oke mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur sudah tumpeng blek wis mesti pokoke matur sembah nuwun antusiasnya. Masih main do Probolinggo ya teko, Banyuwangi juga hadir. Matur sembah nuwun kagem sabu saka punden balung panggang matur sembah nuwun. Ugi saking Dawar Blandong matur sembah nuwun. Tim pedot jalur langit matur sembah nuwun. Tim saking Setro nggih tim Kopior Abah Jarwo ugi Abah Samroni matur sembah nuwun. Ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun. Niki saking pundi malih Lamongan Tikung Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Lakar Santri Samunggale sabu lakar santri Mbak Inga. Nggih niki napa Mas? Pasukan antri turu matur sembah nuwun. Tim Bungaria matur sembah nuwun. Niki kagungane Abah Didik saking Asem Gede Watu Gede matur sembah nuwun. Rawuhipun sedaya penggemar setia Mas Popo ugi Mbak Vida matur sembah nuwun. Nggih, langsung kemawon nggih ning Mbak Inga. Niki badhe nampilaken seniwati Ludruk Budi Wijaya yang dikemas langsung dalam acara Bedayan Serba Serbi. Putus sabar, jangan hati-hati.
Mbah Suyanto saking Langkar Santri, matur sembah nuwun. Nggih langsung kemawon ning penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Kiki Amelia. Ternyata sing metu Ning Dias tok. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan Ning Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara. Matur sembah nuwun pasukan Trans Jatim yang di balik layar. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan Ning Nur Kumalasari dan Ning Ani Kumala.
belakang Neng Ani Wulandari akan saya tampilkan pelantung tembang manis campur sari Neng Yantika Dimasari dan Neng Nana Leho Semerbak Sem. Di belakang Neng Nana akan saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya, Neng Marsha Aulia dan Neng Yuni Suyanto. Di belakang Neng Yuni akan saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya lagi, Neng Vikum Sukrisna dan Neng Rizky Tok. Di belakang Neng Vikum akan saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Neng Endang Sukendut dan Neng Sartini dalam sinetron Sauci.
akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Titin Subayu, Ning Susan Warsono, dan Ning Reni Ananta. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan senior Budi Wijaya. Siapakah dia? Ning Yayu Karmala, Ning Mary, dan Ning Irma Arifin. Nah hadirin, genaplah sudah seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari, masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos, THC Audio, Fortuna Letting, idolai arek Jombang, masih bersama tim Pedot Jalur Langit. Sumoga. Waduh.
Mas, ada yang minta keong racun. Ya, tadi ada yang request, sudah di set grup. Lagu jeru ini. Lagu jeru.
acara Bedayan Sekar Sari. Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, karena Anda akan dihibur oleh pelawak Kondang Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cak Kendut. hadirin yang berbahagia. Sebelum saya mengundurkan diri, saya Inga Wijaya, Dan saya Ning Marianti. apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap